Hartati gendinge semiran di Hartati monggo pucusan muda monggo ya monggo nak pesan muda monggo ya ngono lho Mas ayo Cahayu Hartati aja gelo mundhara prayoga ora kodhek aku yen neka najan akeh kudu turut dalan mong sliramu har kuwi sing tok sayang seksi rambutnya semiran mosar ketenan saiki ketenan karo aku Mas ora perhatian sewu tresno kanggo mung Hartati sing tok jaluk dik mesa momreng aku aja ngrayu aku ora sudi Masar pilih minggat timbang loro ati ayo goyang yo ayo lo ayo nyadian Dumata kagem Pak Paijan iki piyantune niki iker mong gawe ati kula ora wae omah Mas ra ana tentreme dipercaya malah mung sembranan ning ngarep sayang ning buris rindutan aja gelo mundhara prayoga ora kodhek aku yen neka najan akeh kudu turut dalan mong sliramu her kuwi sing tok sayang lah piye ra kedanan karo Cahayu cewek seksi rambutnya semiran ketenan saiki ketenan karo aku Pak Wol opo wis ra sayang sewu tresno kanggo mung Hartati sing tak jaluk dik mesa momreng aku aja ngrayu aku ora sudi aku gelem pilih minggat timbang kok apusi yo goyang nah yo ayo Bapak Mat saking kathah mujungan monggo iki kagem Mas Bejo ingkang wonten kathah pulih bakal iki piyantune saya Bapak Damis dikeran
Monggo ingkang dikatos sampur kula aturi jumeneng. Dumateng Bapak Rusni. Ngapunten Pak Rusni niki. Monggo ingkang pikantuk sampur Bapak dipun ngantos Ibu Waranggono. Monggo ingkang pikantuk sampur. Aja gelok udara prayoga ora kodhe aku yen neko najan akeh kudu turut dalan mung sliramu har kuwi sing tak tenan kedanan saiki kedanan karo aku Mas kok wis lali tenan sewu tresno kanggo mung Mas Joko sing tak jaluk mesa momreng aku aku gelem pilih minggat timbang loro ati gek tenan to ora loro tenan aku monggo bapak ingkang badhe nyanyi napa Mas monggo Tresno Dik Hartati ya Tresna Dik Hartati rasane jan selekat-selekit monggo Hartati